Mas badhe atur rasa Mas. Oh nggih Mas. Yang anyar nggih Mas. Niki kula nggantosi Bapak Mas. Soalnya Bapak biasanya nggih adole sanjange teng mriki Mas. Oh, bapaknya sinten nggih? Bapak menyas. Bapak Menes. Lha teng pundi bapake? Bapak niki sakniki lagi sakit ya Mas. Sakniki kula gantosi riyen Mas. Pun sepo Mas. Nggih, mugi-mugi enggal waras. Nggih, amin Mas. Niki pikantuk 7.000. Monggo. Nggih, matur suwun nggih Mas nggih. Nggih, Iki telepon Mas. pun salah mriki mawon. Nggih, matur suwun Mas. Nggih.